Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi kaweruh, pangerten, ajaran luhur lan tansah berbagi pengalaman laku kasampurnan urip, tansah berbagi pengalaman laku ngamalaken ilmu hak inggih menika ilmu hikmah. Lan mugia pepanggihan kita ing dalu menika inggih tasih saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita ing alam donya supados saya jejeg lan saya tentrem tur saged masesani sedaya kahanan ingkang nemahi ing kahanan ingkang akhir menika ingkang kleresan wonten wabah pandemi corona 21. Kita tetep kagungan gecolan ingkang kiyat inggih menika boten gampil terombang-ambing isu ingkang simpang siur kala wau sampun kathah sakmenika nambah-nambahi penggalih inggih nambah-nambahi kebingungan. Mila monggo kita tetep gecolan dumateng jati diri kita selaku umat beragama, selaku umat yang berketuhanan, selaku umatipun Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelawan jejegaken rasa jati kita supados kita boten gampang terombang-ambing. Pramila para sutresna ingkang minulya, sumangga kita badhe miwiti edisi ing 0 sekawan dasa gangsal menika kita mancik bahasan khusus tentang ngenali hakikate Tuhan ingkang Maha Esa inggih menika ketauhidan ingkang bahasan angka 3. Mugia pembahasan ing edisi sekawan dasa gangsal menika kita tasih saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluwarga. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita badhe miwiti bahasan menika kita gecolan dhateng umul kitab kita inggih menika Fadilatul Fatihah. Kita resapaken secara sesarengan kangge badhe miwiti bahasan ing edisi 0 sekawan dasa gangsal babagan ngenali estune Gusti ingkang Maha Suci inggih menika ketauhidan bahasan angka 03. Sumangga a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa li walidayya amin. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya, sami sesarengan ngresepaken Fadilatul Fatihah kangge miwiti bahasan ing edisi 0 sekawan dasa gangsal menika inggih menika edisi ingkang bertema ngenali hakikatipun Tuhan yang Maha Esa inggih menika babagan ketauhidan bahasan 03. Mugia bahasan ing edisi menika inggih tasih tansah pinaringan jinangkungan anugrah hidayatul hijayah saking Allah inggih menika daya kejernihan maunah dening Allah dumateng kita sedaya sehingga bahasan kita awal hingga akhir saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluwarga, terutama njejegaken iman Islam kita mas kita ni sedaya kahanan ingkang saya simpang siur ing akhir zaman menika. Pramila sedaya nikmat kala wau mugia kita tansah saged tetep nyukuri kelawan ngungelaken alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo kita tetepaken niat, kita atur niat kita, jembaraken penggalilan, najemaken rasa jati kita. Monggo kita melai miwiti bahasanipun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika
an-nabiyil ummiyil wa ala alihi washabihi wa barik wasallam tasliman biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd, para sedherek ingkang minulya, bahasan kita ingkang kepengker edisi 0 inggih babagan ketauhidan angka 0 kali kala kepengker underline utawi garis bawah intinipun ingkang sampun kita bahas ing menika eksistensi Tuhan yang Maha Esa menika amung saged dipun kenali ginakaken sarana agama. Inggih menika macemipun agama ingkang saged dipun pertimbangaken inggih menika ingkang pertama kategori agama samawi, inggih menika agama ingkang dipun turunaken dening Tuhan ingkang Maha Kuwasa dumateng para nabi dan rasulipun, mulai Nabiullah Adam alaihissalam hingga Nabiullah ingkang akhir inggih menika Nabiullah penutup Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng kategori agama ingkang kategori kalih inggih menika agama ardi utawi agama bumi. Inggih menika ajaran luhur ingkang dipun bawa manungsa luhur ingkang nampi kados wahyu utawi petunjuk luhur keranten piyambakipun nglampahaken amalan ingkang khusus. Lah sumangga sakersa panjenengan badhe meyakini ajaran ingkang pundi, agama samawi menapa agama ardi. Lajeng amargi pakukuh menika keyakinanipun inggih menika keyakinan ainul yakin hakul yakin dhateng agama Islam, pramila bahas eksistensi Tuhan yang Maha Esa menika ketauhidan menika menggunakan kacamata dinul Islam sesuai ingkang kukuh yakini. Pramila menurut kacamata pun Islam babagan hakikat eksistensinipun Tuhan yang Maha Esa menika ingkang edisi kepengker bahasan menurut agama Islam menika dipun bagi namung kalih inggih menika yang membahas masalah akidah inggih menika ibadah lan berketuhanan. Lajeng bahasan ingkang kategori kalih inggih menika bahasan syariat inggih menika ingkang membahas sedaya tantanan hidup dan berkehidupan baik antar manusia maupun dengan makhluk Allah atau makhluk Tuhan, atau manusia berperilaku terhadap Tuhan bagaimana. Nah, untuk menyikap sedaya misteri hidup menika hakikat Tuhan menika ing ajaran Islam menika ada 3 penafsiran ajaran. Inggih menika ingkang pertama penafsiran menggunakan nakli. Dasaripun untuk menyingkap misteri kehidupan penafsirannya kita menggunakan analisa Quran utawi kitab suci utawi nakli. Lajeng ingkang kaping kalih kita bisa menggunakan penalaran atau akli. Dados sumber penafsiran akli menika sumber penafsiran akal utawa alam pikiran manungsa. Dados menawi wonten misteri di samping merujuk dari nakli atau Quran, kita juga menganalisanya dengan menggunakan akal dan pikiran. Lajeng penafsiran ingkang angka 3 ugi saged menggunakan taklid, yaitu berisi tafsir para ulama atau para imam. Nah, kados kita menika hidup di era sekian ratus tahun setelah Nabiullah Muhammad wafat. Pramila kita ini kategori sebetulnya kategori era yang menggunakan taklid kalau wau. Jadi kita berkiblat terhadap ulama atau paham imam mazhab tertentu yang memang beliau itu adalah orang yang tawaduk, sudah membahas khusus tentang agama Islam dan semua ajarannya. Sehingga pada era setelah Nabiullah Muhammad wafat, terutama setelah para khulafaur rasyidin atau sahabat Nabi wafat, era kita ini era taklid atau kita mengikut ulama atau imam atau pemahaman. Lajeng pemahaman ingkang berkembang pada era setelah wafat pun Nabiullah Muhammad Rasulullah SAW menika juga terbagi atas 2 kategori. Kategori pertama ingin menika paham Mu'tazilah, ingin menika paham untuk menyingkap suatu misteri hidup menggunakan akal saja atau berpatokan pada kebenaran akal. Jadi segala sesuatu dinyatakan benar kalau sudah masuk akal atau bisa dilogikakan. Sedangkan pemahaman ingkang angka kalih
inggih menika naminipun pemahaman Sunni. Menawi kala wau Mu'tazilah sak menika yang kedua inggih menika pemahaman Sunni. Kalau Sunni ini lebih luas karena apa? Kalau kategori ini mengukur kebenaran itu apa adanya sebagai suratan kebenaran yang realitasnya. Jadi setiap misteri kehidupan menurut pemahaman Sunni menika patokannya adalah realitas atau apa adanya. Pramila monggo para sutresna kita lajengaken bahasanipun ketauhidan angka 03 menika edisi 09 gangsal. Mugia tasih saged pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga sedaya ingkang kita bahas menika tasih saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, kangge nglajengaken bahasan kita keranten ajaran agama menika patokanipun inggih menika rukun iman dan rukun Islam. Kalau rukun iman, kita untuk menyingkap suatu tabir kehidupan harus patokan dengan keyakinan dulu, yaitu pertama, amantu billahi, kita wajib yakin adanya Allah. Allah itu ada, kita harus mengimani. Lajeng yang keduanya kita harus mengimani malaikat Allah, ingkang minimal kita harus ketahui sedasa malaikat. Lajeng ingkang iman ketiga rukun imanipun wa kutubi, kita wajib mengimani 4 kitab yang diturunkan kepada Nabi dan Rasul mulai Nabi Adam hingga Nabiullah Muhammad Rasulullah SAW menika namung sekawan. Inggih menika Taurat, Zabur, Injil lan Quran. Lajeng ingkang menjadi kalimat kitab penutup inggih menika Quran sekaligus penyempurna kitab-kitab yang terdahulu. Pramila kitab Al-Qur'anul Karim menika saged dinamis sesuai dengan segala zaman, mulai zaman dal ngantos dumugi zaman dul mangke tetap sesuai atau tetap bisa mengikuti zaman. Pramila para sutresna, untuk menyingkap misteri kehidupan dan eksistensi keberadaan hakikat Tuhan yang Maha Esa menika sampun leres lantrep kalau kita menggunakan kacamata agama Islam. Amargi menapa? Kita punya pegangan kitab yang benar-benar dinamis sesuai dengan keadaan zaman mulai zaman dal ngantos zaman dul. Pramila monggo kita tetakaken lajengaken bahasipun. Sakmantunipun iman terhadap kitab Allah, kita kedah ngimani sedaya nabi dan rasul ingkang sampun diturunaken, nanging ingkang minimal kedah kita ketahui inggih menika 25 nabi dan rasul. Mulai Nabi Adam alaihissalam ngantos dumugi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita wajib ketahui adalah 25 nabi dan rasul. Lajeng sabibaripun kita ngimani nabi dan rasul, kita kedah mengimani adanya hari akhir atau hari kiamat atau hari pembalasan. Amantu billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi al yaumil akhiri, dan kita wajib mengimani adanya hari kiamat atau hari pembalasan. Kita tetap kedah punya keyakinan yang kuat senasa banyak pihak yang meragukan adanya hari kiamat atau hari pembalasan ini. Nanging keranten menika menjadi pilaripun rukun iman kita, wajib kita imani. Untuk keimanan yang kelima dan yang iman yang terakhir, kita harus wajib mengimani adanya suratan takdir. Inggih menika wabil qadari khairihi, dan takdir itu benar adanya dan ditentukan oleh Allah. Kita wajib mengimani. Ananging sadèrèngipun takdir iku menjadi qadar, menika kedah kita berusaha supaya bisa menyingkap takdir atau misteri nipun. Dengan apa? Pertama, kalau sumberipun bisa dengan nakli atau Quran, akli melalui akal, dan taklid atau pendapat-pendapat para ahli atau ulama atau imam-imam mazhab. Para milamara, para sutresna, monggo kita lajengaken bahasan kita menika inggih menika rukun Islam menika
Ingkang paling awal pengertian rukun Islam menika inggih menika meletakkan posisi bersyahadat adalah rukun ingkang pertama. Jadi dalam pilar agama Islam menika syahadat adalah tonggak awal kita bisa dikatakan sebagai muslim. Islam menika agama ingkang saged dados sarana untuk menyingkap misteri kehidupan di semua dimensi. Bile kagem tujuan ajaran agama Islam menika kita damel inggih menika versinipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika nabi penutup atau nabi penyempurna, maka kita kedah saged menerapaken syariat Islam ingkang versinipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estune temenan lan temen-temene estu kedah diterapaken wigati estune temenan. Artinya bersungguh-sungguh saestu ngoten. Kerantun penerapan ingkang sae dan benar kala wau, maksudipun penerapan menika boten sekedar apa adanya dalam suratan atau dalam letterlek Quran kemawon menika kedah dipun ejahwantahaken dalam perbuatan tumindak lan tumanduk kita sehari-hari supados menapa saged cunduk buktinipun bukti lan nyatanipun. Lajeng syariat Islam versi Nabiullah Muhammad kala wau njur sinebut rukun Islam ingkang pada prinsipipun namung gangsal inggih menika syahadat, salat, puasa, zakat lan haji. Dados dari kelima prinsip dasar inggih menika arupi rukun Islam kala wau lajeng terjabar dados ajaran syariat Islam ingkang terperinci dengan sangat luasnya atau sangat komplit. Pramila ing saklebete rukun Islam ingkang pertama inggih menika arupi bersyahadat atau syahadat. Menika wonten ungelan ingkang konsekuensi logisipun sangat berat dan bermakna dalam. Menapa menika inggih menika arupi dua kalimat syahadat. Syahadat ingkang pertama inggih menika asyhadu alla ilaha illallah ingkang artosipun ora seksanana bile ora ana Tuhan amung kejaba Allah. Artosipun kita harus bisa membuat persaksian. Persaksian menika maknanipun luas inggih saged dipun maknai sempit. Kalau dimaknai sempit, kita seperti menyaksikan harus tahu dengan pasti bahwa kita sudah membuktikan tidak ada Tuhan selain Allah. Untuk arti yang luas bahwa kita harus bersyahadat kalau wau karena kita hidup itu di antara masyarakat yang beraneka ragam, maka bersyahadat itu berarti kita saksikan saya sekarang tidak ada Tuhan selain Allah yang saya sembah. Artinya kita mempersaksikan kepada khalayak bahwa kita ini menyembah Tuhan, tidak mengakui Tuhan selain Allah. Lajeng kalimat syahadat ingkang kedua wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan persaksikanlah bahwa Muhammad menika adalah utusanipun Allah. Kita menyaksikan membuat persaksian dalam arti sempit maupun luas. Arti sempitnya itu kita nanti wajib harus membuktikan bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusnya Allah. Dan dalam arti yang luas kita sudah mempersaksikan kepada khalayak bahwa kita ini bersaksi diri bahwa kita ini mengikuti Muhammad utusanipun Allah ataupun kita dadi umat. Secara hakikat kita memang wajib membuktikan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, itu harus terbukti, dan Muhammad itu utusan Allah itu harus terbukti. Kita tidak boleh berinjak pada syariat saja. Kita tingkatkan ke tarekot, kita cari jalan membuka tabirnya supaya terbukti bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu utusanipun Allah. Kewajiban kita sebagai umatnya harus meningkatkan ke tarekot dan hakikat. Pramila berdasar artosipun kala wau syahadat kita saged nyimpulaken sementara inggih menika kalimat syahadat menika bermotif untuk membuat persaksian dan menyaksikan. Lajeng definisi menyaksikan kala wau inggih menika persaksian kala wau kita menyatakan bilih
syarat sahnya sebuah pernyataan atau persaksian inggih menika kita mempunyai bukti dan harus membuktikan bahwa estu tidak ada Tuhan itu selain Allah. Sehingga kalau ini dirumuskan sebagai metode ilmiah, bahwa inilah permasalahan pokok bagi seorang muslim kita untuk membuktikan bagaimana kebenaran tidak ada Tuhan selain Allah itu dan Nabi Muhammad utusan Allah. Nah, inilah permasalahan bagi kita yang harus kita ungkap, kita singkap. Nah, secara ketauhidan anci ungel-ungel pun namun la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah, itulah keesaan Allah dan kita wajib membuktikan. Pramila para sutresna monggo disabari, ranten kita harus membuktikan, kita harus mengupasnya sedikit demi sedikit supaya gamblang-blang ngaten. Para sutresna ingkang minulya, pembuktian ingkang dimaksud ing ungel-ungel syahadat kala wau kita kedah saged mangertosi lan mengenal detailipun objek ingkang kita dadosaken faktor penyaksian kala wau. Apa yang jadikan faktor penyaksian bahwa tidak ada Tuhan itu selain Allah dan Muhammad itu utusan Allah. Nah, objek pernyataan itulah yang wajib kita singkap permasalahannya supaya jelas kita terbukti. Lajeng tujuan pembuktian kala wau inggih menika supados iman kita mempunyai landasan ingkang hakiki atau terbukti nyata, bukan angan-angan. Keimanan kala wau kedah berlandaskan keyakinan pribadi, nanging kangge motif kalimat syahadat kala wau kedah saged digambaraken sebagai bahasan peristiwa yang benar-benar harus terbukti kebenarannya dan kita mengetahui sebaik-baik pembuktian persaksian. Lah menika tugas atau faktor permasalahan ingkang kadosipun berat nanging bisa harus kita buktikan. Pramila untuk membuktikan kalimat syahadat kala wau dipun ibarataken ada orang yang meminta persaksian kita itu untuk terbukti. Ibaratnya orang minta persaksian kepada kita kagem menjadi saksi tentang kebenaran bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah Rasul Allah. Menika menapa kita estu menyaksikan keleresan atau kebenaran kala wau dan saged dipun sebut sah saumpami bila kita sampun saged membuat pembuktian kasunyatan kala wau. Pramila sampun kita mangertosi bilih tentang rukun Islam kala wau inggih menika prinsip-prinsip ingkang wajib dipun sempurnaaken dening setiap muslim. Artosipun kala wau kan permasalahan kedah dipun lengkapi mangke kalian pembuktianipun. Lajeng prinsip-prinsip rukun Islam ingkang cacahe gangsal kala wau, syahadat merupakan puncak utawa hal paling utama, paling prinsip dari inti kesemuan dari 5 yang lainnya. Inggih menika ingkang nentokaken keberhasilanipun umatipun Muhammad inggih menika umat Islam untuk pembuktian syahadat kala wau boten sekedar diungelaken dalam lisan kemawon. Keranten menika kita kedah saged memahami menguasai syahadat kala wau secara nyata sehingga detail-detailipun syahadat menika ibarat kunci keislaman seseorang. Bila syahadat kala wau boten leres menapa saged dipun sebut muslim? Menika pertanyaanipun. Mila bila kita estu mengakui sebagai seorang muslim, mila kewajiban kita inggih menika rukun Islam ingkang utama kala arupi syahadat kala wau saged dipun buktiaken. Kamila monggo kita kupas variabel-variabelipun. Lajeng definisi kalimat syahadat kala wau inggih menika gabungan dari beberapa kata ingkang mengandung arti utawa makna tertentu. Lajeng syahadat menika berarti nyata atau persaksian yang nyata utawi fakta utawi bukti. Lajeng saksi sehingga kalimat syahadat kala wau saged dipun atosaken rangkaian kata-kata ingkang jelas tur cetha utawi saged disebut kalimat nyata utawi kalimat ingkang penuh dengan bukti. Ringkesipun
ing salebetipun kalimat syahadat kala wau terdapat petunjuk-petunjuk ingkang nyata tentang hakikatipun segala sesuatu utawi zat Tuhan kala wau. Asyhadu alla ilaha illallah kala wau. Lajeng tentang petunjuk kala wau tergantung dari kemampuan kita dalam mengkajinya. Lah menika kita harus melibatkan nakli, akli, dan taklid kita untuk membuat analisa pembuktiannya. Nah, ngantos semangke sampun bosen rumiyin, monggo menika mulai menginjak hal yang paling menarik untuk membuktikan syahadat. Kita awali dengan runtut mangke. Pramila ing lebete kalimat syahadat kala wau kita dituntut supados membuktikan bilih boten wonten Tuhan menika selain Allah, boten wonten Muhammad menika nggih utusanipun Gusti Allah. Pramila saderengipun kita nemtokaken langkahipun pembuktian, monggo langkung rumiyin kedah kita pahami mangertosi persoalanipun. Nah, persoalan ingkang inti nggih menika menapa ingkang dipun sebut sesembahan utawi Tuhan. Bilih kita sampun mangertosi hakikatipun Tuhan, mila estu kita sudah mendapatkan sebuah titik terang. Pramila persoalanipun kita kedah jelas sedaya sebab tasik kathah penunjang keberhasilan kalawan membuktikaken syahadat kala wau. Lajeng tentang pembuktianipun tentu kita kedah mangertosi tuntunan lan tata caranipun sendiri. Tuntunan dan tata cara kala wau inggih menika resiko kebenaran suatu syariat. Syariat Islam menika menjadi resikonya. Kalau kita tidak bisa membuktikan berarti syariat kita ini akan diragukan. Syariat ingkang leres inggih menika yang mampu memberikan petunjuk lan jaminan suatu keberhasilan menyingkap tabir kehidupan. Wonten ing agama Islam, babagan ilmu menika sagedipun dipilah dados 4 tahap inggih menika syariat, tarekat, hakikat, lan makrifat. Nah, ilmu syariat menika artosipun pengetahuan utawi teori Islam. Lajeng maksudipun segala ajaran Islam ingkang tersurat atau ternakhal dalam Quran. Di dalam suratan kala wau kathah berisi permasalahan. Lajeng menika wajib untuk dipun pecahaken kelawan napa inggih kelawan ajaran Islam kala wau piyambak. Dados suatu upaya mempecahkan masalah kala wau ingkang sinebut tareqa. Dados permasalahan asyhadu alla ilaha illallah, bahwa kita menyaksikan tidak ada Tuhan selain Allah. Untuk menuju pemecahan persoalan kala wau kita mancik ke dalam jenjang tareqa. Bilih sampunipun kita mencari permasalahan solusi kala wau sampun tumeka ngawruhi mangerteni duduk persoalanipun utawi sampun mangertosi ajaran lan tersirat ing salebete kitab Quran kala wau, mila menika kasebut langkah hakikat. Lah salajengipun bilih kita saged nglampahaken upaya pengenalan sebagai langkah pembuktian kalau pembuktian syahadat atau pembuktian Tuhan tidak ada Tuhan selain Allah menika sinebut makrifat, artosipun sudah terpecahkan tumeka nyampe kenal. Nah, menika PR kita untuk ketauhidan menika, dan nanti menguraikannya pewanjang butuh episode beberapa pun nanti nggak tahu sampai berapa, tapi yang jelas disitulah tabir tentang ketuhanan akan tersingkap. Kita semakin yakin bahwa Allah itu benar adanya ada dan tidak ada Tuhan selain Allah. Panjenengan makin benar-benar yakin, hakul yakin kalau wow. Dan juga membuktikan bahwa Nabiullah Muhammad adalah utusan Allah. Kedah sabar, monggo diikuti pelan-pelan sedikit demi sedikit karena ini ilmu-ilmu yang benar-benar hakiki. Pramila berdasarkan pembagian ilmu kala wau, seorang muslim menika saged terbagi inggih ugi cacahipun sekawan, inggih menika muslim syariat, muslim tarekat, muslim hakikat lan muslim makrifat.
Muslim syariat menika maksudipun muslim ingkang amung menguasai ilmu syariat kemawon. Lajeng muslim tarekat inggih menika maksudipun muslim ingkang berilmu tarekat. Lajeng muslim hakikat menika maksudipun muslim ingkang berilmu hakikat. Dan muslim makrifat inggih menika muslim ingkang berilmu makrifat atau sudah membuktikan atau tumeka. Lajeng berdasarkan pembagian kala wau sekawan kala wau syariat tarekat hakikat lan makrifat, babagan keimanan muslim menika inggih dipun pilah inggih sekawan ugi cacahipun inggih menika imanipun muslim syariat, imanipun muslim tarekat, imamipun muslim hakikat lan imamipun muslim makrifat. Cacahipun iman seorang muslim kala wau sinebut imam hidayatulillah, imam sadroh, imam maksum lan imam yakin. Lah punapa masing-masing iman kala wau? Iman hidayatullah menika inggih menika mukmin ingkang syariat, orang iman yang iman syariat. Lajeng iman sadroh menika inggih menika imanipun mukmin tarekat. Lajeng iman maksum menika inggih menika imanipun mukmin ingkang hakikat. Lajeng iman yakin inggih menika imanipun mukmin makrifat, mukmin yang sudah membuktikan segala halipun. Lajeng iman hidayatullah menika utawi iman syariat kala wau maksudipun keimanan seseorang muslim menika tasih timbul bilih mendapat hidayah dari Allah. Lajeng iman sadroh utawi iman tarekat menika maksudipun keimanan seorang muslim baru saged muncul bilih sesuai fahamnya. Lajeng iman maksum utawi iman ingkang hakikat menika bilih seorang muslim muncul imanipun bilih masuk akal. Lajeng iman maksum inggih menika iman ingkang makrifat. Seorang muslim muncul imanipun bilih sampun saged terbukti atau pembuat pembuktian. Nah, kita ini juga sedang menuju iman tarekat, iman sadroh, iman maksum lan iman makrifat kala wau. Dados ini perjalanan ketauhidan wanci menarik sangat keranten menapa babagan nancik kehakikatan menuju ke kemakrifatan. Mila dalam syariat kala wau syahadat namung berisi masalah inggih menika aku bersaksi bilih boten wonten Tuhan kecuali Allah lan Muhammad menika utusanipun Allah. Lah menika permasalahan kedah kita bahas singkat apa bener ya apa mbukteknone. Nah masalah menika kadosipun sederhana nanging bilih dilampahaken upaya pemenyahanipun mila kita kedah saged dados masalah kala wau dados rumit nanging harus kedah saged membuktikan menyingkapnya. Sebab menika kaitanipun masalah dengan permasalahan yang lainnya. Nah, masalah intinipun dalam kalimat syahadat kalau inggih menika masalah terletak dalam satu kata Allah. Allah atau Tuhan. Tidak ada Tuhan selain Allah. Lah apa bener ya apa mbukteknipun? Dile mangke sampun terungkap hakikatipun Allah berarti akan terungkap pula sedaya permasalahan ing dalam syahadat kala wau. Inggih menika berarti terungkap sedaya misteri yang membatasi sedaya persoalan ketuhanan utawa ajaran syariat Islam sampun cetha wela-wela. Pramila monggo dipun wasesani malih bilih hakikatipun kalimat syahadat menika berbentuk gabungan dari dua kalimat inggih menika asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Monggo panjenengan waskitani wigatosi dua kalimat kala wau. Ing kalimat ingkang pertama sinebut bilih boten wonten pangeran kejaba Gusti Allah. Maksudipun segala sesuatu ingkang mengatasnamakan Tuhan selain Allah menika berarti menurut syariat Islam menika boten bener, boten leres. Artosipun istilah Tuhan
menika piyambak inggih menika sesuatu yang berkuasa, nggih tur berwenang atas hambanya dan semua ciptaannya. Nah, menika saged didamel definisipun Tuhan utawa pangeran utawa sesembahan. Inggih menika sesuatu ingkang berkuasa, berwenang atas hambanya maupun ciptaannya. Lah menika arti leksikal Tuhan utawa sesembahan utawa Gusti. Lajeng kathah istilah ingkang sepadan dengan kata Tuhan utawa pangeran kok ingkang wonten ing ajaran-ajaran yang ada menika dos pundi? Nah, menika juga pertanyaan. Di antaranipun yang sepadan Tuhan, pangeran, Gusti dan lain-lainnya yang sepadan menika. Ing saklebete syariat Islam istilah pokok ingkang dipun damel kangge sesebutan Tuhan namung Allah. Semanten ugi halipun agama lintu kados Cina, Cinten menika sebutanipun Tuhan menika Tian. Lajeng kaum Suryani sesebutanipun Theos. Lajeng kaum Yunani sesebutanipun Tuhan menika Deos. Lajeng tiyang Eropa sesebutanipun God. Lajeng Hindu menika sesebutanipun Widi. Sedaya istilah kalawau ingkang sepadan kalian sesebutan Tuhan hakikatipun inggih merupakan sandi pokok rahasia ajaran suatu agama. Dados merupakan sandi pokok ajaran suatu agama. Pramila ing saklebete syariat Islam, ilmu ingkang nerangaken tentang ketuhanan sinebut ilmu tauhid. Ya, ingkang kita bahas menika ilmu tauhid, ilmu hakikat ketuhanan. Ing saklebete ilmu tauhid tentang Allah, permasalahan pokok yang kita sedang kupas inggih ketuhanan nika inggih menika sinebut Allah dipun jelasaken memiliki anggadai sifat wajib cacahipun kalih dasa lan ugi inggih anggadai sifat mustahil cacahi inggih kalih dasa. Lajeng wonten sifat pembeda inggih kagungan sifat ingkang antaranya sifat wajib dan sifat mustahil inggih kalih dasa ugi. Nah, sifat wajib, sifat mustahil dan sifat antara wajib dan mustahil kalau wau wanci kedah dimiliki, kedah menempel sifatipun dumateng sesebutan Tuhan. Ranten napa? Dari sifat itulah akan terbukti pembeda antara Tuhan dan hamba serta ciptaannya. Lajeng sifat wajib kalau wau maksudipun inggih menika sifat ingkang mutlak kedah dipun gadahi dening sesebutan ingkang dipresentasikan sebagai Tuhan atau Allah kalau wau. Dalam fungsinipun Tuhan mengemban pemegang kekuasaan kewenangan paling tinggi. Inggih sesembahan, inggih Maha Pencipta lan maha-maha lintunipun. Lajeng sifat mustahil menika inggih menika kebalikane sifat wajib kalau wau. Lajeng dalam hubunganipun antara Tuhan kalian hambanipun atau yang diciptakan, sifat wajib kalau wau inggih menika bagi Tuhan, sedangkan sifat mustahil menika hak kangge hambanipun. Lajeng napa kemawon sifat wajib kalih dasa kalau wau? Lah menika para sutresna monggo diwigatosi kita mulai mancik materi-materi intinipun. Senaosa tasik puanjang monggo intinya dari menyingkap kebenaran suatu Tuhan, sesebutan Tuhan, di sini kita akan sudah mulai ini mancik kita bahas. Sifat wajib kalih dasa kalau napa kemawon. Nah, dalam Islam sudah jelas dan tegas bahwa sesebutan Tuhan itu minimal harus memiliki sifat wajib 20 ini. Inggih menika wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam, qadiron, muridan, aliman, hayyan, syami'an, basiron, mutakaliman.
Nah, menika sifat wajib ingkang kedah dimiliki Allah utawi sesebutan Tuhan. Lajeng sifat mustahilipun inggih kalih dosa. Inggih menika Adam, Khudus, Fana, Mumat salatu lil hawadis, ihtiyaju lil ghairihi, syari ajsu, karohiyat, jahlu, maut, samam, ama, bakam, ajizan, mukrohan, jahilan, mayitan, abakam, asama, a'ma. Lah menika sifat mustahilipun. Lajeng menapa kemawon artosipun sifat wajib lan mustahil kala wau? Para sutresna ingkang minulya, keranten menika mulai bahas ingkang inti, monggo kita tetep sekedhik demi sekedhik kita lajengaken ing edisi berikutipun untuk membahas makna sifat-sifat wajib lan sifat mustahil menika lajeng dos pundi hubungan kait mengait kausalitasipun untuk bisa menyingkap hakikat tentang Tuhan atau keesaan Tuhan menika. Mugi kita tasih saged pinaringan hidayatul hidayah daya ridhonipun saking Allah supados saged tetep bahas babagan ketauhidan menika ngantos cetha lan saged terbikak tersingkap hakikat ketuhanan menika dos pundi hakikinipun bahasanipun. Mugi kita sedaya tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung supados kita tetep saged membahas ketauhidan menika kelawan hakiki supados iman yakin kita semakin kuat karena sudah bisa membuat persaksian bahwa Tuhan itu tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah Rasul Allah. Ramila para sutresna uga cekapi rumiyin ingkang bahasan edisi 0 sekondasa gangsal babagan ketauhidan angka 03 menika mangke dipun lajengaken ing bahasan angka 0 sekawan salajengipun. Kirang langkung nyuwun pangsami matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi 0 sekawan dasa 6 bahasan ketauhidan angka 0 sekawan salajengipun. Matur suwun.